pijen sumpah. Tak pijeti, tak pijeti. Galo, galo, galo. Nuwun sewu Mas kula badhe nderek pirsa. Pirsa napa? Napa leres niki daleme Lho. Mas Joko. Ya, ya, ya. Piyantune alit Mas kumis tipis lenjer kuning. Pilih mlampah Piye? kados raden brotose. Wedan. Ora ngeruti ning sliramu kuwi sapa? Asajake aku wis nate pirsa. Sumpah lali. Masa? Sumpah lali. Akeh sing tak pikir. Alah kuwi kakean wedokan Lah ngono kuwi. ora. Wedokan apa lho? Ngapusi kok. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Apa tenan ya Mas kepingin dikek. Kok sumpah. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki nyuwek mata. Wah. Gandrung lu. Mas Joko balem-balem nanti ya Mas kene Pancen bener. Aku bener. Ora kleruti ning sliramu kuwi sapa? Adake aku wis nate pirsa. Sumpah lali tenan. Mak iya ya, aku sing lali. Kandhane kok duwe tak lali. Aku pancen lali, Dek. Aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali yen sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki saya ayu. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali yen sliramu katon siji. Wingi tambah ayu ning saiki saya ayu.
Mario. Demi kita bikin anduweni sewu coro bakal tak lakoni. Yen mangkono ayo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Monggo dikasih kembali kalau gitu ya bareng. Ya wes ora apa-apa. Mang Pendi lho, MC ini Gondo Suling ini ora gelem.